Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok antang-antang tekan gara-gara ya alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin iki sandang tekan gara-gara. Ora ana sing kliwatan to, Truk? Ketoke kok ora ana. Ya wis nek ngono kan alhamdulillah. Ha iya Kang Gareng. Bagong kuwi kon ngomong ngapa? Gong mbok udute iki ditetek to, Gong. Iki TA ora oleh udut, Gong. Lah iki wis gawane, Truk. Saya arep ngopo? Ayo biasane iki acarane opo? Mong ki bar tok omongke nek iki TA kok. Oh iya iki TA. Dudu kepyaan. Ah dudu. Kepyaane sementara berhenti dulu. Soale bulan poso, bulan puasa, akeh sing poso. Kaya aku ki lho sregep poso. Saben dina poso. Oh, ora sok ngono kuwi lho, Truk. Ngapusi lho ngono kuwi. Tenan aku ki apa jenenge nek esuk-esuk jam 2 ngono ki mubeng desa nggo gawe. Sahur-sahur ngono kae nganggo drum. Nganggo drum, nganggo wah macem-macem pokoknya mubeng desa. Aneng poso ora? Ora. Ya penting lah aku wis nggo gawe. Lah ya ngono kuwi ora apa-apa. Iki barang aku mau omong apa ya ning isor mau wis kelingan ning kene lali ya aku. Oh kae Mawawan wis datang terlebih dahulu. Apa jenenge kae? Nek ngono kuwi buket. Buket apa? Buket. Nah, iki ndelok aku takan. Anu Mas Reza, nyuwun tulung Mas Reza, nggih. Yo dalame tuwa. Alah ya ampun. Kire-kire. Wah, bot iki. Nah. Kok sik ndak wayange ketutupan. Iki nek omong saka kanca-kanca WL. Alambel. Sing demung dijaluki udut jiwe prengat-prengut. Ah, ini selamat dan sukses untuk TA-nya Pinky Boy. Loh. Kok Pinky Boy? From Lintang Pawukir Fans. Oke, matur sembah nuwun. Isine wah pokoknya jajan-jajan enak-enak iki. Enak-enak banget iki. Ana susu. Wes, iki gek kok mundur. Lah iki ana biru-birune mundur. Sik. Ora iso ora sedeng. Sikine wae ora apa-apa. Terus pokoke iki barang matur nuwun wis paring support sing wingi ana arep apa ya kayak menjelang puasa apa wis puasa ya kayak pokoknya dinehi baket duit wah baket nah oh buket piye toh sing bener sing ngendi tok woi iki apa didelikke wis seneng matur nuwun kagem niki wau Lintang Pawukir Fans. Matur nuwun sangat sik wingi ya wis jenenge ya padha kuwi. Terus lajeng niki sik kita walike sik. Nah niki TA Pak Lek kawan. Oh ya Pak kawan ngono wae. Lah biasane nang sekolah Lek. So tak guru terus wah pokoknya kathah banget banyak aku kira diurut-urutane sih. Lingga Pak Kepala Sekolah Pak Agus Suranto terus Bu Nunik niku mengke ingkang minggah panggung wis pokoke ora ketang
saklimah rong klimah pokoke minggah panggung mengke Bu Neni. Kalih Pakne. Kalih Pak Tri mengke. Pusane iki mau ampun mengke-mengke. Ora mengke nek selak bengi. Selak gugah sahur aku. Monggo Bu Neni Pak Tri katuran minggah panggung monggo cok disepoti cok. Sugeng dalu Pak Tri. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Nggih, Pak. Oh nggih. Oh nggih, nggih. Aku arep mbokongi pesinden iki dapat tindak kewalat. Wis aku nggih bagi ampun pasang walat. Monggo Bune. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bu Nuni. Kula menika kalian Pak Tri menika menawi wonten kampus wonten sekolah. Menika panggilan akrabnya Pak Ne Robukne. Ah, niku. Rumene. Nek lari-lari sok dipacokke ya. Sing nyebarke hoak ya murid-murid kuwi kaya. Terus ngakrabke ngaten nggih. Pak Tri ngendika apa? Dalem? Oh nggih. Nyun sewu sepisan kula saestu ngaturaken gunging panuwun katur Mbak Agnes sak keluarga ingkang wonten ing dalu menika sampun kepareng kebiakan utawi gelar uji kompetensi kalian. Pilih ujian utawi uji kompetensi kalian SMKI kompetensi kalian seni pedalangan. Wonten ing taun menika taun ajaran 2021 selangkung menika siswa wonten 13 ing dipun unduh wonten dalemipun wonten kalih Mas Gading Pamukir nggih kalian ingkang angka kalih Mas Febri Kabib Rahmatullah di sini kok angel banget. Lajeng ingkang 11 menika pun adani wonten ing arena tertutup, arena terbuka ing Dhuwurwati SMK Negeri 1 Kasendantul, SMK Negeri Yogyakarta. Nggih. Nggih. SMKI utawi kompetensi kalian seni pedalangan siswanipun wonten 13 menika janipun menawi ingkang kelas 3 menika luar biasa bagus semuanya. Ming wonten aliran siswa aliran perdemitan, Pak. Nek pelajaran niku cat katon cat ora. Ya klebu gading bareng niku. Lang, aduh. Nggih. Waduh. Ning ora apa-apa, Mas. Sampeyan nunggak semi karo bapakmu. Bapak ini ngaten. Bapakipun menika adik kula kelas 50. Zaman semanten malah luar biasa Mas Gading menika. Menawi rumiyin Mas Seno menika kelas kalih sampun wani mayang wonten Wonosari, wonten Darang Kelgi, anggar mayang niku mesti ciliwik sikik. Nggih, kula ngetutke kok menika. Lajeng menawi bedanipun Mas Gading menika ling glidik menika karo cewek. Boten. Oh padha. Karang ya ulang-ulangane solikin tadi ya. Nggih. Pak Tri. Nggih. Pak Tri. Nyun sewu Pak Tri. Nggih. Badhe mundhut pirsa. Nggih. Nai Mas Gading kalian Pak Senone bedanipun menapa nggih? Nai kula kok remen Mas Gading nggih. Nggih. Suarane niku jane apik ning ya rada keset kuwi dadi rung pati apik. Nek rada rajin sithik mesti tambah apik nggih to. Nggih. Ning kita nek kon rajin. Nek kon rajin iku rada angel. Mergo wis kelas 3 Ibu. Nggih. Pancen kelas 3 niku biasanipun lajeng menika wau aliran murid perdemitan niku wau. Cat katon cat mboten. Namung menawi secara kompetensi
kabandingaken Mas Seno kalian Mas Gading. Menika langkung luar biasa Mas Gading. Krana menawi SDM menika sami. Fasilitas tentu lebih komplit sak menika. Warga laras ingkang seni junior menika luar biasa. Menawi Mas Seno menika sih nganglang jagat menika penabipun nggih penabuh ala dusun-dusun menika. Tesih pelayon tak ketunggone ngaten-ngaten menika. Namun menawi warga laras menika yai atos-atos gending ngaten. Tegesipun ora mbaleki gending ngoten lho. Nggih, sakliyanipun atos suarane menika atos gendinge, ora mbaleki gending, njaluk apa wae siap ngoten. Lajeng Mas Gading nggih langkung alhamdulillah syukur ngoten krana menawi Bapak rumiyin fasilitas menika agak terbatas. Sak menika panjenengan mung garing nglenggahi kloso gemelar ngoten. Gamelan wis siap, penabuh siap, penabuh menika pun peteti halo ngoten wis mirisipun mlumpuk kabeh. Fasilitas tidak ada yang mengecewakan. Mila kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos dadosaken kuciwanipun ingkang ibu. Karena bapak menika pun wastani dalang cerdas. Menawi wonten ingkang ngarani Seno kuwi nek mayang ora cetha. Ya aja ora sala ora. Namung menawi kula ingkang biji dalang cerdas itu seperti Mas Seno. Karena dalang yang bisa membaca fenomena sekarang. Wayangi Solo kadang-kala ngaten blangkonipun Yojo, keprake Yojo ning kadang-kala sangkit Solo. Mboten napa-napa. Namanya dalang cerdas. Tidak membedakan antara Yojo dan Solo. Pun gabungaken itulah Mas Seno. Dalang cerdas di Jogja itu Mas Seno. Mila saking menika kula sak kanca langkung-langkung Bapak Kepala Sekolah ugi buni nggadahi penggadang-gadang. Mugi Mas Gading Pak Ukir menika langkung sukses, langkung laris. Amin. Langkung laris. Amin. Langkung laris. Amin. Amin. Nggih. Amin. Lajeng menika mangke rencang-rencang menika ugi nderek kados bapakipun rumiyin. Nguripi kanca-kanca menika. Lak nggih Mbak Tatin. Nah nggih, klebu Mbak Tatin, Mbak Elisa menika le munggah dedel menika ya krana Mas Seno menika. Coba menika kanca-kanca menika ora ana Mas Seno ora nggih. Ora cetha. Namun krana wonten Mas Seno menika luar biasa. Kula hakul yakin bahwa Mas Seno itu swarga langgeng. Amin. Krana nguripi warga semanten. Sing biyen isih tobat ngaten, sakmenika cekelane do mobil kabeh. Omahe do apik-apik. Ngoten. Ora ketana sing kredit. Mboten napa. Niku wis lumrah. Sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun dhateng kulawarga Bagio Mulya menika, lajeng kanca-kanca pengrawit warga laras yang luar biasa, ugi kanca-kanca waranggana ingkang ndukung dhateng kiprahipun Mas Gading Paukir anggenipun uji kompetensi kalian. Dua pilih ngaten ingkang saged kula aturaken. Upama kula nembang gandrung bununi mesti ya setapis. Pak Tri nyun sewu. Nggih. Menika ingkang menapa 11 lare dalang menika mangke lak badhe pun kepyaken tanggal sekawan welas. Nggih, tanggal 11 nggih wonten arena tertutup Dwarwati SMKI Ngayu Jakarta. Mangke live streamingipun wonten SMKI, channel SMKI. Monggo katuran mirsani utawi tindak rawuh wonten SMKI nggih semonggo. Ngaten nggih to Pak Tri? Nggih. Menika angkatan menika mila sae-sae sedaya. Dados selain Mas Gading itu ada banyak anak-anak yang ya minimal sama dengan Mas Gading. Ning nggih wonten langkung ingkang sae malih. Ning menika namanya belajar nggih. Dados wonten ingkang menapa nek mila wonten SMK ingkang angkatan menika mila sae sedaya. Dados nyuwun pangapunten menawi menapa anggen kawula ngiring boten peranani penggalih kan Mbok Bilih sampun cekap nggih nanti ndak Mas Gading. Nggih. Selakan. Semisal Mas Gading kula mung titip
kondange SMKI sak suwetipun Mas Seno mugi panjenengan dedel ngoten nggih. Dengan ngisi pedalangan Ngayu Jakarta ingkang bobile mangke kangge tepo palupi dhateng para muda panjenengan dados dalang ingkang misuwur ngaten. Amin. Nggih. Bobile ngaten nggih bunune nggih. Mangke ndak Mas Gading mboten tutuk anginipun utawi supados para pamirsa ugi puas mirsani Mas Gading. Nggih. Ngoten. Matur nuwun sedaya panjenengan pamuntun monggo pun lajengaken Mas Gading. Matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak Tri, Bu Nunik. Pak Lek ajeng minggah mboten Pak Lek? Oh mboten nggih, sampun. Mas Lingga mbok menawa. Nggih. Iki yo ora lali lho, Reng. Apa, Truk? Yo biasane. Biasane iki apa? Kirim donga kagem Bapak, kemalmarhum Bapak Kisna Nugroho. Wah, kuwi sing penting nggon kono kuwi. Ha yo. Ya ayo di Al-Fatihah bareng-bareng monggo ingkang ngrasuk agama Islam. Ingkang ngrasuk agami sanesipun kula sumanggahaken Al-Fatihah. Cekap matur nuwun. Wis kaya ngono kuwi. Heeh. Kayak terus saiki arep ngapa? Ayo wangune nek gara-gara ya nganggo nembang-nembang nganggo lagu-lagu. Ora ketang siji loro. Lah kuwi sing tak tunggu ket mau iki kuwi lho. Aku ki jan wah. Wah jan wis. Wis jan wah. Ayo. Gawe apa arepan? Wah yo. Sing klasik-klasik. Sing engko anggere kanca kono sing turu, nah kuwi berarti wis sip. Apa arepan, Truk? Uler kambang. Uler kambang? Heeh. Wis sip banget kuwi. Oh ya, boleh. Ngono kuwi ya ora apa-apa kok. Sing nyekar sapa? Mas Reza. Lho. Sinden, ora kancamu. Aduh, kesel aku. Nggih, Mbak Ayu Purwa Lestari. Uler kambang. Kok aku krungu sawer-sawer iki apa ya? Oh, lah sing kakung. Monggo Mbak Ayu. Nggih. Nggih. Lan
Ampun, Mas. Arek keturun ya aku ki malahan ki. Wah, Jan. Sampun niki, Mbak. Nggih. Nggih. Tur nuwun nggih, Mbak Ayu. Ora krasa ya, Kang. Apane? Iki mau ular kambang. Ha iya ya. Para request ora? Ha iya ya aku ya sing rada gayeng sithik. Sing rada gayeng sithik iki minggir ya. Ora nang kono malah. Wong tuwa dikeplaki. Apa jenenge? Orang ira. Sip banget kowe pisan. Orang ira ki sing kepiye? Ya sing ngono kae lho. Ya meng aku meng kepengin wae orang ira. Piye maksudnya kepengin orang ira ki kepiye? Tembange ki lho. Orang ira. Nah, sik nyekar, Mbak. Wah, ya kur. Gara-gara milih kur. Wah, semangat. Nggih, kur mboten napa-napa. Kur niki. Kur. Lah ya kok.
kabeh gayeng banget to wisan to ngene iki to. Wis jos sip banget kene iki. Lah iya. Lah arep ngembang meneh apa ora? Ora. Wis wae. Ditileki Gong, Bapak Gong. Wah lah ya wis bener. Wis wae lek do tembang-tembangan wis. Lek senang-senang wis. Kalau wis Bapak wis karo Ndara Permadi. Wis kaya biasane wis deprok ngono kae nganti jemblong biasane wis. Ora iya nek ngono kae wis. Tenan nganti dekok-dekok ngene dalane nek wis ngono kae. Lah kepiye? Ayo. Nderekke Bapak nderekke Ndara Permadi to. Lah ya wis ayo diderekke Ndara Permadi karo Bapak. Ayo ayo. Arjuna esmunya kang kamanungsanira kasrepan tingkaing ungsuh Den ngasuriyin Den nyata ndika Ndara Permadi saged damel bombong cobi nika mangpirsani sing do sami mirsani pendadaran siswa sedaya paningal namung tumuju dhateng Ndara kula nggih Ndara Permadi sami keplok-keplok, sami ram, sami gumun dateng tandang kridanipun Ndara Permadi. Cukat trampil trengginas kaya nom-nomanku mbiyen. Den niku ndunduane taberi sinau tegen mugen nggone ngudi ngelmu. Gatekke piwucale guru ora kaya anak-anak kula ngeyele pol nek dokon latihan do angel mesti do teko nelat-nelat kamangka latihan ki ngendang le teko keri dhewe
sing ngedram ora tau latihan. Ayo sak mlakune. Ora apa-apa. Iya Kakang. Kabeh ya saka panjurune Kakang Semar nadyan mengkene wasmana permadi durung rumangsa marem. Isih rumangsa supaing budi cupeting nalar, isih rumangsa kurang. Isih kepengin ngudi undhaking kepinterelan kawasisan Kakang Semar. Angler baning kang sinung wati gawe gelar nararyombek susudira pamuk sang mangrempak Suronggongkoro kita umangsa Giten murid sing sae nggih ngaten niku nadyan pun kasinungan kadigdayan pun duwe keluwihan nanging tetep ngangge ngelmu pari mboten numuk mboten sumongah sesongaran lan anane wong isih kepengin sinau terus. Sae niku sae Den. Iya Kakang. Gandeng iki wis ngaso sawetara. Aku bakal mbacutke pendadaran iki. Pangestune Kakang Semar tak suwun wae. Nggih Den. Tansah angudi sareng bali-balan kosano Rama kendang ablasikrang keploke senggae dadilan pantese bonang datang gosen sinden nero bareng ana
sapa wis ngerti marang aku. Aku bocah saka Pertaperlaya dene jenengku Surya Putra, ya Suryatmaja. Pancen kepara nyata aku Permadiya Wijanarka. Ana parigawe apa dene kowe wani wanuh ganggu kang lagi padha olah panah ana glanggang kanggo neter pendadaran iki. Permadi mung lagi bisa olah jemparing kaya ngono wae jenengmu nganti kondangmu mandang. Mongko sejatine yen sing nyawang kuwi aku mung tak enjepi tak kandhani. Ayo. Nek pancen Permadi iki nom-noman sing ampuh tenan, aja mung manuk pepetan. Tegese kuwi mung barang mati sing ditangsangake ana wit. Dalu kaya ana manuk mabur tak panah mesti kena sawangen iki Permadi. Nyoto manuk mabur dipanah. Santai, tenang. Ampun minder Gus, ampun nervous. Tandingi. Yo Petruk. Apa sing iso mung kowe Suryatmaja? Permadiya iso mara sawangen iki Suryatmaja.
wae lumrah. Ayo saiki sawangen lehku manah manuk kae karo Mungkur Permadi. Weruh to kowe manuk tak panah karo Mungkur wae kena. Lah kok dadi mung semono kebisane siswa Pendhita Durna ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ayo saiki adu katihasan karo Permadi. Tangkep Jojo kantaran bau genti milang tatu Suryatmaja.
Jagrekaya Tugu Sinukarta Tugu wujudan manggon Sinukarta sinungging jirawi-cawi Lenggih menika Sang Ratu Jimat Dewi Kunthi Talibrataya Dewi Prita legeg jroning tias dupi mulat donya sami Bandayuda risang panengah pangsah kaliyan Suryatmaja jroning batos tuwuh tandha pitakenan labet mulat kekalih Cakaya Jambe sinigar kaya datan siwah sarambut sigra lon-lona nyaketi kang sami Bandayuda dupi wis saged kagiating galih mulat sangat bagus dinana sang-sangan ngotitikan Surya Sumarot mubyar murup dadya kelingan lelampahan nalika semana jabang baengkang wis mijil saking sarirane Dewi Kunthi ingkang den wadahi Gendhaga kabucaling madyaning Benawi kocap duwi cetha pamawase Dewi Kunthi saha geter salirane brol kang riwe kaya tangkis dadal emut lamun menika jabang bayet Atmat Janira nenggih Sang Surya Putra sumrepet kang pandulu tan kinampah dugi taninggalih temasaya doyong denya jumeneng Prak Kapidara Dewi Kunthi Tanemut Praduksina Sang Dewi Kunthi kocap Raden Bratasena dupi mulat wah Kunthi babu kenapa Kunthi babuku Babu Kunthi kowe kenapa Ibu Bratasena adimu Permadi kon seren gone gelut karo sapa kae Bratasena mundur dhisik tak prepekane bocah nom-noman kae